biasane ku boto ora wayah klur jaket. Dadi ngono to kangarepane nggih Semar Badrana ya. Yen ngono wis ora ana tandha, tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badrana kelawan nata ing Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalan nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badrana ya. Thank you.
Koten Prayitno Sumuriris Sumuriris Eko Balik Kandayani Om Trisunya Purnomo Sasi Kilar Kilaraning Tengah Latar Om Yeah.
Abikna Mastu Purnama Sindeng. Abikna Mastu silat mring wang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana. Sono sinawung lamlo wis temas tantun lambaing budha jinantur tutur. Katilo tula tulat mlelap ing baradya winursita upama praniskara. Karana kiyatu miyeng jaman purwa kinarti tameng laloto mangga tekap pasar ning kito. Tanpun rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng tata sebebyar dumadining wayang purwa. Bolakaning kundha linarik rurut ing basa dongeng kena ngemusu rasa ing narasaya karaos mulat salirohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma nilukaca jarwe wis nakup cak ing carita becik wis gemlar jroning pagliran yaiku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahalira trihangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya dadya beranakan tanpa wijalan padhang terawang asnari sanggiwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitanduk mungup-mungup mungging hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggiwang arko katon sumebelak nan kiring abang esmu jenar kabar bawan nari sanggiwang basonto tanem duwe katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinem langgeng danu kasireng prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tan watawis dangu selang kawula dasi dene arsa ngupaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarwangi sangge marga saya dangu saya inggil katos nari jagat puskaton melok dening ngeblak papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing ngemadani kekunging padukuan ing karang kadempel ya ing lampe sireng binasdan padukuan karang kadempel karena ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi raja rajaning praja wit saking kula tumeneng bumi ing sak kalangkung kathah pramila sinebut klampis sireng awit telung ing padukuhan wonten wit klampis sing ngulesipun cemeng nadyan namung sak padukuhan wonten wujuding wis mau dapur limasan ing wis kladuk sepuh gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingalku malebet sang Dewarna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ponokawaning Madukara nama Kelurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Boga Sampir ya bojo kati inggih sang Kiai Ismaya Semar tegese datang kasamaran saking kahananing kegemelar miwah ingkang dereng gemelar Nayantaka Naya ulat Antaka tegese pati yen menuju peteng atine ulate Kelurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya ulat yen menuju karenan penggalihe ulate Kelurah Semar Yayah Wulan Dadari Saron Sari sak paripol ae tansah neng semake ora saru malah sari duda manang unung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kupek yen wadon kok rerawisan Jurudya Punta Prasanta tegese pamonging satru ing nganggayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang olah tapa bruto sabar drono lila lan legowo wong buga sampir
tekse jalmu kang wis kali saking panggudha pangrencana. Dadan kanggo dene kanikmatane donya, anane amung sarwa merdika lair trusing batin, bujo gati, tekse dadi juru pelatus ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang. Kinulah Semar nindakaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lirsa barang tumindak ada dasar jujur lan mikolohake sahalira tringkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguh ing penggali datan mangru tinggal ada dasar kandeling kapitayan mering panguasaning Gusti Agarya jagat wicaksana lire pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener prasaja lire samitya-tya sing mematuh sak paripola yang mung mapan sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating sumasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya perisa jusanon pilonan ayanta kana deglenggah madaning pendaping padukuhan sinebo sanggaring para kawula sabadukuhan amber blabar yaya samudra datan wetepi Dadukura kapaning kali Kelurahan Semar dupi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah madaning pendaping padukuhan menika tawarnani atmajaning satru ing Jodipati satru ing Randu Gumbolo Bambang Antasena semamune ingkang raka satru ing Pringgondani Raden Gatotkaca dadan kantun ingkang raka satru ing Jangkar Putri Raden Hanantorja Yorasang Naga Bagindo ing wingking ngandhir mlabar sanggaring para kawula sapadukuhan jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan wasala labet kadha para sepo sanjawining padukuhan jinajaran umbul-umbul iki terhangen danu gendera rontek kacina blesang Kilurah Semar nedheng awontenaken pepanggihan mring sanggaring para kawula sapadukuhan datan kantun pasebaning putra tetiga Kilurah Nolo Garing Petruk sumamono Kilurah Bagong parandri mangke katingal tidem jinemat daning padukuhan ing karang kadempel nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kapal somong swaraning abdi pratungga piwa panglinga waranggana munyang rangin akarya asri seneng madaning padukuhan ing karang kadempel nalika semanten dupi mulat rawipun sangganing para bendoro dadya gurawalan ing kali Kelurahan Semar Badranaya bilang cipta sigra ngrukmeng daya harsa medhar pangandikan dadya kemangkulu jeneng pangandika Kelurahan Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan
Siti Tondo kakating aran Trisundri Winayang Jati Kapat mongko kalimo candolo Kilar kilaran neng tengah latar Neng base bakan Pusono maneka warna Puspiteng Udana Miyang Panjra Sarwarukma Noro Wata Ong Ono Obro Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Teco Leliwaran Ki
ciplat sisiring dadit om wimbo kekondom re me katiuping maruto maruto mando mangambar pungas hong blegegeku gek sak dulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon derajat kula menika namung batur kula menika namung panakawan kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun kok wawayadat. Kula niki ming batur, kula niku batur ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sanghyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku aning ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun, pun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing pedhukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga menapa taku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu.
gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedhukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padhukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padhukuhan karang kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa padhukuhan karang kadempel. Papan lengganing iki Li Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripeng dayan ana ing kasantosan. Ndara Gareng kanca kula ngaturaken sembah pang bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripeng. Ndara Gatuk anu Antarja kula ngaturaken sembah pang bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Yo Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripeng dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Garukaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel kene. Ndara Antasena kula parang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocah wene kesuwen Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wene dumawa ing wijang rumeketing werdaya sarwa aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Garukaca. Ya Bagong, kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetra njukan. Ya Gong wis ora kurang kepenak prablaku. Matur sembah suwun. Enuwun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten karang kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca apa dene Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndhe gawe napa-napa, Gek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garukaca kuwi taotate nampa pangudangmu. Taotate mbok mong, aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman
sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang beswitorum. Kasilring samirana mrih. Sekar kadung kok ngas gandanya weh raras renaning driya om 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 gegeku geksak dulita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaeba jagat niki le tentrem, ndaeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabejianing kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun preso. Nyata nek sampeyan niku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawis sing badhe lumampah. Ya kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ngujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo.
Kula niku janjane mengat lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwonaya Antaka piye? Iya, kersane Siwonaya Antaka piye? Mangger yen, mangger yen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten Garing Amarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun. Boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane ketunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersaning Siwonaya Antaka kaya ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwonaya Antaka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probya piro-piro. Mengko saka jangkar bumi mung bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiyane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila, Gong, contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambek anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah wow, bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwonaya Antaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan,
niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar, kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan, kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi, ampun kuatos ndoro. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawyo gelari rowang wang ong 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 didemat daling paduan karang kadembel. Nalika semanten iki ora Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak ora Semar Badranaya mangulon bayang poro kawli konco piyak piyak nutun Darawati keparang rawuh konco piyak bani dalan bani dalan bani dalan Oh,
Kinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amra kanggeng awito tedenceng dencengan kaget kula den ah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana, Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeng dayana ing kasantosan. Ah, lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her. Para priagung priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula konjuk. Nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Dara Setyaki bekti kula konjuk. Yo nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dalem ing kasantosan. Sinuwun Dara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Setyaki bekti kula konjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Sencaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggap yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel.
mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rum teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng riki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke. Mengke ana sebutan dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulan Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke, kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen mbangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem. Macinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulan Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Perbawa karo Semar. Waduh. Gelenge Sor Perbawa, Sor Kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamriyen napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan pareng pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik.
kulone di gegayuan apik sarto becik. Ojo kok sak pepadane titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Para wayah kulo jaket. Dadi ngono to kangarepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha, tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan nating Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan nating Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Nadyan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badrana ya. Apa iku arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudo iki. Waduh. Are ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku wae, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki mbangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki mbangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isik ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo mbangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Heh ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mengar bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten apa ya? Gua ora kaya ya omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tresno naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Letkol lo mau? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, terus rapopo. Rumang sana, padak kayak udah. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe.
Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak iki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuhi bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak iki ora arep gawe papan sing magrong-magrong iki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu pri. Awak iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep dicukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Mun nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Ya pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah ngono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cremongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Agelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njopo metu njopo. Ayo legandang tenan metu njopo tutut tenan iki.
Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen, Pak. Aku ning ngalon-alon. Alon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon? Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbah Koko. Malah go uduk tuduk tan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mriko, mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara Garkaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Saja enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya, Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke ane Bapak Semar. Merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep sinuwun Ndarawati ajre kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar, Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun kayangan. Wah, Semar muring. Ngono kok mbangun kayangan. Sambane kudune titis, wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. Ngendikake, ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone mbangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki, sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora di brengos kok?
Wah, tutuk ndase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha, brengos yo tak obahke kula yo nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bagong nek wani karo aku metu njopo. Oke, tak. Apa tak turuti karmu. Blodat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngene iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng kong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung-petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Kowe kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ha terus terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon-pon omong sing omong cangkemmu. Aku cangkemmu ambone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik tukule ya bakal becik, sapa sing tandurane ala. Mesti engko bakal keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Inggih, iki grisane. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksud lu? Maksud lu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat Diagung Pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem, Pak. Petruk. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati. Oh,
sedaya matur sembah nuwun tanpa upama yana. Sono sinambung rambut, besto mas tertantur lambai gudo, cinantur tutur, katilo, tulo tulak, merlap teng balat dia. Bener si tong pomokram ni skoro, karena dia tu yang zaman burwo. Pinar di tameng lalu tomang ke kapasan ada gubito, tahun burun geng beralambang mat tumbo tumbo, marmo panggung panggung panggunggung, sang murweng goto, sebab biar demat dining wayang burwo. Berakan yang kondoli narik runtuting boso dengan kuno ngemusu roso yang naraso ya karaos mulat sariro hang roso mani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh musprinakop caing calilu becibus gemelar jeneng bagliran ya ikus jatina meriksani baglaran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko pinur boko drating kafoso. Sari ratri hangit riba wono purwa tekeng duk sino gilir kemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tedukulan tangkar temangkar kaya siram gengge ya japating kerempia tedio padang ing utuk-utuk walang atogo buron monom yang buron toyo tedio beranaan tanpa wicalan padang terawang narisan wang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging hangrane bukir habang berngangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu semunusang di wangarko katur semeblak kenan kiring abangnya semujenar kapar bahan senari sang di wang basonto tanam do katun ijo royo-royo hamangku gunung ingang biru moyo-moyo pucu ing gunung kenemulan gendanu kasiran prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih denuwar sang upaya buga garap tegal sawai anglur slur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samarawangi sang warga saya dangu saya inggil katos naris gagat puskanton melok dengan keblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kangsa merebut yodo rebut tejo rebut kekuung para diri datan nongling ngemadani kekuming projo ing astino yang gajah huyo yang liman benawi yang kuru janggolo ngubaya garis satu setanan tukali saya wetan jangkep tetigo kalau menegur ngastin otomati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapan itu ya benawi tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinario susuing peksilawit miang sarang burung wanunugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanun tuluhan ngerembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo praton lubimi subur pasit dan mawur saat tengah tinandur tangkar itu mangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampeng itu yang mijil saking sendang-sendang wening tertani ilini pinoro-poro planiti nampi waduk bentung-bentung kinario halin sawah yang patah galaning noro kismo wakil panglain tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo
sadya tinanduran tanam tuwa kang ora kapitandya Bathari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo Pertiwi Patekane nunggu pelawijeng anger mbiyen gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono aja kaya kitiwen sang-sang rembuka lamun janaglaring panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datang ana carane kandang nganggo kinancing palang la betepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari ngastina Wonong kuning panging gunung hanggung rinek somrih lestari runtu murun teratur merah sadya dadi regu-regani lingkungan langkung-langkung lamut tinaliti jamo-jamo sampun sing sengemen sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jejiban ingeng piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya Kenging berasal ke negari ngastina lan kusumana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi, gemah ripah karta, totok Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusé Turtado kuncarané. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing ngasta pusarané ngadil praja ing ngastina, menang nocapna dasa namaning Sangata. Dasaraning 10 Nama Mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Dastratmaja, ya Sang Tri Pamangsah, ya Sang Kurawendra, ya Sang Kurupati. Nyata lamun alinggra guna ing agunatan ngendhat naning jalma luhur batanung kulung kulih andhap lan asoring sesami. Yen to ginunggih wiraing jajahan luring keprabon sadalu mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita Resa Jawa Sanata para mesti inggil natra tulenggah dambar kang pinalipit ing encana pinatik sesubtra werna lemeh babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi denan sanggaring prabyada manggo ketanggung Joko Paroro ingkang sami ngamplu pacaraning keprabon banyak dalang sawung galing kacuas di panggo kang samya rukma kinebutan laring manyura karan kiring kongas gataning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangorakan tembene kang kuninga sira sipat kamanungsane panjalasang giwang bathara kuwera diwaning kesugihan ing jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan Ing jagandher blabar sanggaring para nanaka nawa punggawa miwah kawula nganti kaya samudra ngur ing kedharatan datan kantun anung-anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kemarin ngerpepeh ngerpepeh pindha sata metarangan suku janggo teken dodo mabukuh susilastawa menika to anane sang nindya mantri muka pasaning praja adhedhaleming palasa jenar Rekina Patih Haryo Sengguni Ya Haryo Suman Ya Trigantal Patih Nadan sampun katingal Kempong Biro Jambul Wanen Panandini Pinarjo Ngasto Badal Wakiling Sang Buminoto Kronin Mino Wasis Meranoto Toto Rakiting Negari Ngastino Rekina Patih Haryo Sengguni Menggerakkan Nujum Paramboro Projo Ngastino adhedhaleming saka lima dah nyewang Druna Begawan Druna menggeraken senopati gegedhug tetanggulan ing Praja Ngastina Nalindra nganggo sang adipati Basukarna pamungkasing pasiban katentu satron tirta tinaraden Haryo Kartamarma ing ngendher blabar sanggaring para naika samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit pasasat atau pandengko datang ke Solo labet kadang merosipo ing alun-alun hamdudak
gendera rerontek umbul-umbul kekiterhangan dan yayahi munding mung selabu bayi megar pindah jamur barat yang mung serendeng tumbak yang ngerangap ya jati ngarki mung seketiga parandiri sanoto dari ngeparang amat darma ngandikan naliko semanten dupi kapireng bendi tengoro munyo mangungkung kajeno bisanoto yang astun harus amat darma ngandikan dadyo ngangsek ngeyong abjantoro sanggyo pronayuko lankunggowo kumangguli jeling pangantiko sanoto yang astun oprabu diri dorong geng jering kababaring lisan Tuhan sembah nirengun kapur bori sang murbeng rat Ong
sretenan ning mase wakan sono maneka warna petang utyono miyang panjra sarwarama manik noro noro wata Obrobra banyo kangso merat kenyaring teco laywa lir kir raja sering tatet wimbo kekondom re mingin ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar komas
leng-leng kati nengkang awan sopo sopo Nikeng astino samantara tekeng tegal Kurunarya Yuwa Kresna laku sireng prasurama miangkan wacana Tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati Sumono mangati luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman Haryo Sengkuni paman Mloso Jenar ayo ndadake kukup pengenira si paman mariro biji wonten kajengan maniro paman Patih Haryo Sengkuni kawula nokno nggih Rana Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi ngengabdi tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina uang tening Jawi sangat kuwatos sing manah pindoron salombo pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sarung wonten ngarso maduka tebih saking raos kemarasan wan tersabdo pangandika maduka anak Prabu ingin bopo ing kepatihan cuma dong dawuh nggih anak Prabu Ngestina paman Basa Jenar nggih kadiparan Hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiti negari Ngestina. Mula diake matura marang manira samendang aja nganti ning ngarempit paman Mloso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Anak Prabu Ngestina menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non anak Prabu Ngestina. Dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngestina. Mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan merayu gakno anggere si paman ngadhep ngarsane maniro paman Mloso Jenar sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandang padha paduka anak Prabu Ngestina semban kula kula tampi dawuh sami-sami paman Mloso Jenar
Mboten langkung kasekake sakno anggen jengan dikolengga. Kawula nok-non sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing abdi Kepati Yangger anak Prabu Ngestina. Bapa Penembahan Durna. Sarawu jengan dika bapa penembahaning Sukalima kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka wonten ing Datulaya Negari Ngestina. Bapa Penembahan Durna. Bapa ing Sukalima. Swala sira bertapa, swalu gimbal, sumoranti, hawela, hawela. Kawula nuni gegar. Tansah pinanging ing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodane kala sowan kula. Namo panunggih ing Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngestina Ngger, anak Prabu Duryudana semban kula. Kula tampi akarya bombong raosing manah. Mboten langkung kasekecak no anggen jengan di kulengga bopo Penembahan Durna. Kula nak nan. Samun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya Negari Ngestina dinten sak mangke menika ngger anak Prabu Duryudana. Soho Kakang Narpati ngawungga. Sarawu paduka. Hingga ngerayi Ngestina ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kakang Narpati wonten ing Datulaya Negari Ngestina. Kakang Prabu Karna ngawungga. Kawono pun, Yayi. Tansah pinanggih ing kawidadan liring sami kula sowanipun ing ngroko ing Awangga. Namung kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngestina. Kakang Prabu Karna kula tampi. Akarya bombong raos sing manah, mugi amuwahana kasantosaning lair batos kula. Mboten langkung kasekecak no anggen jengan dika lenggah. Kawono pun. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke menika wonten Praja Ngastina, Yayi Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno menisi ati ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Awulana nulun iku kok Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dherenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeping pabetinipun ingkang rayi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngestina Koko Prabu Duryudana ndak tampa sira Yayi ngaturke bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana lan meratakno mring kadhang ingsun para soto kula kanggo do melu anggantung sebo dina samengku lan tatanan para kawula punggolan ayoko. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng manira nuti ambabarake wigatining pasewakan. Mula ben sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu Semban kula, Koko Prabu Duryudana, pengayoman kula ing Ngestina. Dimas Kartomarmo iya. Wangsul dhateng sanipun paman Mloso Jenar, Bapa Penembahan Durna, duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nuning nggih anak Prabu wonten dawuh ingkang kados pundi? Wonten pengendika ing menapa, Ngger? Wonten dawuh menapa, Yayi? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi utawi ingkang putra tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun ngempalaken sangganing para sepuh wonten ing Datulaya Negari Ngestina. Monggo dinten samangke sanes dinten pasewakan. Nanging kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun para sepuh mila pawan Bapa Durna. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadono. Marmoli kelenggan sak mangke badhe wonten rembak. Ing radya kula babaraken madyaning pasewakan. Namung boten lega raosing manahipun ingkang putra ing Ngestina. Menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh. Kepareng ohang lubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ing putra ing Ngestina ingkang mantun gumelancang arawuhaken para pinisepuh negari Ngestina. Paman Haryo Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Inggih namung paduka ing menang jenenge bur dhateng gesangipun ingkang bapa ing Kepatihan. Mila sak mangke sampun ngantos ing wanci rina, nadyaning wanci ratri kakersakaken kula katimbalan sowan namung pamboten badhe suwala. Tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Ngestina. Ing mekaten nggih. Tebi saking Kepatihan Mloso Jenar mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan mongko benten kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah kula kababarna kula nedya ngangrungaken jangga
nilingaken Karna Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka anak Prabu Ingestina semanten ugi ing Bapak ing Sukalima ngger kadhi kula jangkah jangkau inggal prapta wonten ing Datu negara Ingestina mboten wonten ngajapipun manah kejawi namung anampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ingestina ing mekaten ganteng ing Bapak sampun keparang sowan wonten negara Ingestina dinten sak mangke menika keparang kula ngantu-antu dateng Sabdo Tomo Paduka anak Prabu Ingestina wonten wigatos menapa keparang ambah barang ingin sejati dateng ngebopo ing Sukolimo kulon dia ngakrungakan jonggo nilingakan Karna Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka anak Prabu Ingestina anak Prabu Duryudana ngger yayi wonten menapa dening Paduka ngawontenaken masih makan ingin benek lan adat ingin sampun upamiyo negara Ingestina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon tumuntun melaturi paring dawuh nalindra pundi kekwantun badian jungkeng kawi bawan Paduka nanging menawi wonten rembak sanesipun tumunten ngababarno mboten ketang sak mangke sekelima aturipun ing raka ing awangga dados cecolok obor penggali Paduka Yayi Prabu Ingestina kula ngangrungaken jangga nengaken Karna nedya Mas Tuti timbalanipun Paduka Yayi Prabu kadang kula Ingestina Yayi Prabu Duryudana kadang kula yayi hendrah ingkang puswita kasiren samirana mri o saka katong ngas kandanyo maweraras renaning dio Loto Jenar wonten timbalan nggih Bawon Banduna wonten dawuh estunipun rumah slingsem menawi kula nedhi ambabaraken menapa ing dados wigatos ing pasewakan namung semanteno anggen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ninggang putra Ingestina pun Duryudana menika kula raosaken saya dangu mboten saya ical nanging malah saya ndrebolo gumana musik wonten manahipun ingkang wak putra Ingestina pun Duryudana menapa babakan kaprajan menapa babakan kawula menapa babakan kalindran Paduka anak Prabu babar pisan mboten kula mboten badhe ngrembak perkawis kalindran kula mboten ngradi ngrembak perkawis negari Ingestina miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa praja Ingestina nawangi badhe kula rembak dinten samangke menika lelampan ingkang sampun kelampah etanganipun Sabtu hari kepengker wancinipun ing dinten Anggara Kasih awan boten kanthi kancana-cana nalikanipun ingkang putra Ingestina pun Duryudana kula nglampahi sari narite sesemek Ronraja Mula Bebantal Buta Sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Iwang Mahanasa parandene anggen kula lampahi sari naritis kala wau kula nampi sasmita medal margining pasumenan
nampi Sasmita medal margining pasumbenan kasinggihan mekaten mugi dados ing kawiningan pasumbenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten Anggara Kasih menika kula wau ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna saking manahipun ingkang putra ing Ngastina nanging saya dangu malah bebeda dhateng raos kula satemah kula boten jenak kula boten kepenak tuwin kula boten ngraosaken jenjem tuwin ayem nuwun sewu nggih paduka menika Nalindra Nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking Nalindra nanging sabab kenging menapa paduka menika salah satu nggiling Nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng pasumpenan mongko tumrap inggih bapa ing kepatihan tiyang Nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah ing gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami pasumpenan menika kala wau menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu namung nyatanipun pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten bawan wonten wadyaning pasumpenan menika boten kanthi kanyono-nyono negari Ngastina dumadakan katonjo banjir bandhang udan barat warlesus ingkang boten sangkan boten dunungipun saking pundi tekesipun boten wonten mendung dumadakan wonten jawah ingkang sakalangkung deres satemah negari Ngastina keblabak banyu beno tekesipun keblabak banjir ageng geger sanggaring para kawula nungsang buyang polaing para kawula lumbuk bentus padus papan pangesangan dereng ngantos purnanggen kula ngulataken dhateng-dhatengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo saya geger pepuyengan sanggaring para abdi dalem prajurit miwah nayaka samya mlajar saking negari Ngastina elokipun dereng purna anggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene ludira abrit malirah Datuloyo negari Ngastina satemah kawoso angindangaken dampar negari Ngastina bawan paman loso jenar penjeran paman Hario Sengkuni ingkang langkung sepuh dening panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumpenan menika kula ngraosaken gesang kula boten ayem gesang kula boten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumpenan kula nyuwun dhateng jengandika paman kula sajenar keparenga ngudari dhateng sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang kelampahan ing kados mekaten paman kula sajenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula nyuwun pangapunten dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika Nindya Mantri Muka pangersaning praja tegesipun kula menika pangkat patih monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging Nalindra kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka menawi paduka anak prabu menika ndangu dhateng ing mbapa ing kepatihan babakan pasumpenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih sepisan kula menika gadahi pangertosan ing mbapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumpenan sabab tumrap kula ing nami tiyang Nyumpena menika namung nami sampun limrah mila menawi kula menika nampi sasmita pasumpenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumpenan menika kala wau mila menawi paduka anak prabu ndangu babakan perkawis pasumpenan menika dhateng bapa ing kepatihan bloko soto blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur kersa paduka anak prabu Ngastina mboten paman inggih namung semanten nggih
gandeng wonten ing negari Ngastina menika wonten Nujum, wonten Panan Para, wonten Pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken Turta Pandita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor. Ngelmu menapa kemawon sampun kacakup. Kula kinten menawi kepareng paduka dangu dateng Kakang Penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak Prabu nyumpena negari Ngastina keblabak banjir ludiro ngantos ngendhangaken dampar keprabune Ngastina nggir. Nggih. Oh, Durna. Wonten dawuh, Kyai. Mboten badhe ngambali pengajaripun Paman Harya Sengkuni. Bapa Durna sampun midhanget piyambak. Duhin Bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken. Oh, Durna. Wonten dawuh. Gandeng jengandika menika paran para, jengandika menika brahmana. Bapa Durna menika gurunipun para sata Kurawa. Pandita ingkang sampun kondang monyor-monyor. Mesinipun namung babakan pasumenan menika Bapa Durna saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa Penebaning Sukalima, Bapa Penebahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng ingkang putra Ngastina. Oh, gandhep lekucuk. Suwalu gembal Somarante, Somarante hawela, hawela. Lha nuni nggih, Ger. Kula sampun midhangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika salaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumpenan. Menika boten menapa-menapa, Ger. Boten menapa-menapa. Sersaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados, wonten ingkang boten. Budhuna. Wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumpenan. Manah kula boten sekeca, ati kula boten ayem krana tumrapula. Pasumpenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumpenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumpenan menika kala wau. Oh inggih, inggih. Lha nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih, kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene ingkang sinebut pustaka tajem utawi kadara dasih menika impen ingkang manjingipun tabuh kalih dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjingipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragapan nglilir saking nindra. Kula sampun kapireng kluru ing jago wonten ing brang wetan. Sampun katingal sumamburat abrit tekesipun. Anggen kula nglilir saking nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten, impen paduka menika tekesipun manjingipun puspa tajem utawi kadara dasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora ming puspa tajem tok. Titiyoni gandayani niku jam 9 nganti jam 12. Gandayani jam 12 nganti jam 2. Puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine impen loro wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 9 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung klakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upama